Kowe gak usah mikir wong wedok ning ndi nggon ae. Yang dilihat bukan ketampanan, tapi kualitas dan isi tas. Piye maksudmu? Tenang ae, kowe gak usah mikir kowe. Aku lek mondok kayak mondok suwi, kayak Alfiah aku gak lulus. Wah penting, bagus. Tapi yo lek banyu putih tok yo kurang apik sajane ya. Tapi yo gak apa-apa. Daripada belas gak ono, iku yo bagus. Prinsip memang wong koyo kula, koyo sampeyan ngeten iki tidak ada lain kecuali selalu berharap bagaimana kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkenan untuk kemudian paring pangestu untuk kita semua. Paring pangestu. Awake dhewe santri awake dhewe sangat butuh akan pangestu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Muga-muga anggene awake dhewe ngaji, anggene awake dhewe ta'alum, anggene awake dhewe belajar, mencoba untuk memantaskan diri. Ini benar-benar dimudahkan bi barakatis shalah ala Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tenan nih, apa maneh? Ya Allah, kebutuhan kita, ketergantungan kita kepada baginda Rasulullah besok fi yaumil mahsyar, besok wonten yaumil jaza, besok di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bahkan wis tekan neraka. Kan yo wong mesti mbah aku mbah awakmu sapa moro-moro ono jadwal ngopi nang neraka. Kan ini semua yang nggak pasti. Nggak pasti. Apa yang membuat kita ini pasti selamat? Tidak ada. Satu-satunya yang membuat kita pasti selamat adalah potensi kita untuk kemudian disefaati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya hanya itu saja, yang lain nggak ada. Apalagi amal mana yang kemudian bisa kita andalkan? Keilmuan, ilmu apa yang kita miliki yang kemudian bisa kita banggakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Ketulusan, keikhlasan, ikhlas mana yang sudah kita lakukan yang kira-kira bisa kita pamerkan di hadapan Rasulullah, di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Gak ono. Wis paling ono, paling penak tahu melu solawatan senajan meh mari. Nah, itu paling penak. Ayo wis paling penak iku. Pokoke kanca-kancane bengok melu bengok. Kanca-kancane banter suarane melu banter, kanca-kancane paham orang paham. Wis apa-apa sementing ngono kuwi, sementing ngono kuwi. Lha nggih saestu kula niku sering cerita Syekh Abu Bakar Sato sing arange Anah lho niku meriwayatkan satu, ya Allah ya Rabbi ya Karim, meriwayatkan satu hadis, bukan satu hadis, meriwayatkan satu makalah, satu hikayah. Iling-iling awal kali ya. Hukiya ana ba'd salaf annahu qala inna li jaran musrifan ala nafsih. Ana ulama salaf itu dawuh, ada seorang ulama pernah cerita beliau itu memiliki tetangga yang sangat ruwet masa hidupnya, yang sangat nakal, sangat tidak beres kelakuannya ketika dia masih hidup. Falamma mata ra'aituhu fil manam fi daris salam. Falamma mata ra'aituhu fil manam fi daris salam. Ketika orang nakal tadi itu mati, saya iki wali kekasih Allah Subhanahu wa taala, yo kiai ngimpi ketemu wong nakal mau iku dalam kondisi yang sangat luar biasa hebatnya fidaris salam, dalam kondisi yang sangat menyenangkan, mendapatkan jamuan yang luar biasa fidaris salam. Segampangane omong iki wong moro-moro mlebu surga, wis gampangane mendapatkan jamuan-jamuan surgawi. Fakultu lahu bimanilta hadhil manzilah, bimanilta hadhil manzilah. Awakmu mbiyen zaman urip kan ruwete gak karuan, kok iso nalika mati awakmu entuk posisi sing koyo ngene hebate? Ternyata sepele, ternyata iku sak wazan be awake dhewe bocah nakal iku mau, sak madhab be awake dhewe. Jadi suatu ketika dia mengatakan, jadi dia cerita hadartu majlisat dzikr fasami'tu fihi muhaddisan yaqul anna nabiyya yaqul inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala
Man shalla alayya wa rafa'a sautah dakhalal jannah. Bocah ruwet iki mau, bocah nakal iki mau. Suatu ketika tanpa sengaja, jawane arep ndelok dangdutan, jawane arep ndelok koplo misal, mestine wong cah nakal kok mosok arep melu selawatan kan ya ora patek mungkin. Wong zaman semono go ngono Habib Syekh. Zaman semono go ngono mafia selawat. Ono wong kumpul-kumpul rame, dia penasaran, dipikir ini adalah tontonan yang menarik. Ternyata setelah dia masuk dan kadung masuk, ternyata pengajian. Nah, itu aslinya salah posisi deh. Cuman balik gak penak. Kalau awakmu ini kan kadung lungguh tengah, cara ngadeg kan gak penak. Aslinya pengen dah ngadeg, tapi mergo kadung lungguh ngarep atau lungguh tengah, muskilat. Muskilat, iki lek ngadeg mesti malah geger, gitu. Orang ngadeg kok suwi. Ya. Persis bocah iki mau, sing mati iki mau persis. Kemudian dia dengar kiainya lagi pidato ngomong bahwa Rasulullah pernah berkata, man shalla alayya wa rafa'a sautah dakhalal jannah. Wong sing gelem maca selawat nang aku penuh semangat dengan keras, dengan lantang suaranya, pasti masuk surga. Wah. Fa rafa'a sautah wa rafa'tu ma'hu wa jami'ul umam. Tahu-tahu mbuh piye ceritane moro-moro kiai ku maca selawat sak banter-bantere. Wah, aku akhirnya melu-melu. Ya melu ngono ta, ya gak paham jenenge bocah ruwet. Wong sak lapangan iku melu kabeh. Fahu fi ala nabi dzalikal yaum. Wong sak lapangane kabeh disepuro ambek Allah Subhanahu wa taala dosane sebab ya melu-melu iku lho. Melu-melu iku lho. Dadi artine awakmu iki diwacane maulid paham ora paham, pokok nalika asmane Kanjeng Nabi disebut, kancamu sing ketoke paham bengok, wis ndang melu bengok ae. Wis iku efektif iki. Tenang ae. Adimis salat ala nabi Muhammadi faqabuluha hatman bighairi taraddudi. A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa salah ala nabi Muhammadi. Tenang ae, pokoknya maca selawat iki wis mbuh ana gurune kan ana gurune. Ya mek sitok iki tok. Ana sanate ora ana sanate selawat iku dadi. Paham ora paham dadi. Hudur ora hudur dadi. Ini selawat tok. Ndahno kaya awakmu sing santri, rada paham. Rada iso hudur, rada iso membangun demen. Wong-wong nang ndi sak donya, gak men sak Indonesia tok. Ya maksudnya sing paling nemen ya Indonesia, sing paling top pancen wong Indonesia. Wong Indonesia pancen umat marhumah tenan. Wong Indonesia niku pancen luar biasa tenan. Luar biasa tenan. Oh, atau cedhok Kanjeng Nabi yo belas ora ono getih-getih Indonesia. Tapi betapa luar biasa kita semua sebagai warga Nusantara mencoba untuk membangun rasa cinta kita kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Top-topan, awalnya dhewe iki top-topan tenan. Jenenge mulutan iso sakulan belek, bahkan ba'dal maulid iku akeh wong undang-undang maulid. Iku wong Indonesia tok. Luar biasa tenan, luar biasa tenan. Aku wis iki malaikat kesel tenan iki. Artinya nyatet iki lho, nyatet iki mesti kesel tenan. Wong saking semangatnya maulidan, kadang-kadang mulai maulid itu jam 1 jam 2 isuk gak subuhan. Saking semangatnya, loh kadang-kadang ono sing model ngono iku. Iku mesti malaikate gregeten. Tapi aku yakin bakal Nabi mesem. Ya ngene iki umatku ya. Umatku ya ngene guys. Ya aku yakin bakal Nabi mesti mesem. Umatku pancen ya ngene iki modele. Tapi umat Kanjeng Nabi sepanjang ngene iki bentuke sepanjang khuliqa mufattanan tawwaban nasiyan idza dzukira zakara. Iku umat Kanjeng Nabi. Umatku iku pancen gampang salah, gampang keliru, gampang luput, sering melakukan tindakan-tindakan tolol, tapi ya kuwi gampang tobat. Lah iya ta? Awake dhewe iki gampang tobat, Mas yo gampang nurut yo gampang tobat. Nyatane berjamaah lah istighfar ngomen biyanter kan. Mergo wedi mbek Gus Makmun. Tapi engkau berjamaah kok enek anduk lendrang yang disikat, ono sabun nganggur yo dinggo. Iku maksudnya mufatanan. Tapi yang membuat kita istimewa di mata Rasulullah adalah idza dzukira zakara. Kelebihan kita sebagai umat Mbah Kanjeng Nabi, sebagai santri, itu adalah ketika diingatkan kita mudah ingat, ketika dinasihati kita tidak pernah marah dan mampu mencoba mencerna apa isi nasihat itu. Iku umat Kanjeng Nabi. Dadi nek awakmu ruwet
terus dinasehati kok ngamuk, kira-kira kamu itu umatnya Abu Lahab. Artinya ya doyan maulidan tapi gak kena dinasehati. Paham gak gue? Kamu itu mau maulid, kamu itu mau merayakan maulid, tapi kamu tidak mau dinasehati. Kira-kira kamu duduk umatnya Kanjeng Nabi, tapi umatnya Abu Lahab. Mergo Abu Lahab itu yang merayakan maulid, tapi moh kemudian dikasih clue-clue untuk mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Lagi masalahnya, paham gak? Lah, uang pertama kali merayakan maulid iku Abu Lahab. Agitmu sapa? Abu Lahab lah, gitu piye? Abu Lahab. Abu Lahab. Dan yang pada akhirnya menjadi dalil kita semua para ulama kita, kenapa kita harus ikut merayakan kelahiran Rasulullah, iku yo hadis Abu Lahab. Jadi para umat Abu Lahab yang hadir, tapi ya, piye? Abe, lah, masya Allah, tenan. Iku kan kabeh kan hadis nang Muslim, nang Bukhari kan jelas. Iku hadis panjang riwayat Ummi Habibah, yakni Sayyidah Ramlah binti Abi Sufyan radhiyallahu taala anha, ummul mukminin, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau menceritakan, lama mata Abu Lahab, uriyahu ba'du ahli fi syarih Haibah. Iku bocah-bocah ngaji Bukhari, bocah-bocah kelas 3 sak mendhukur, apal kabeh iki le. Dadi awakmu sing cilik-cilik kelas 1 sipir, kelas 2, kelas 1 sanawi, wong pate apal aku, tapi takokno mas-masmu iku sing wis kelas 3 sak muka, apal kabeh iki. Lho, artinya apal ning donya iki enek kitab jenenge Bukhari ambek Muslim. Maksudnya paham ya? Ya. Loh, lha piye? Lho tenan takokno, Pak, apa ono tenan kitab jenenge kitab Bukhari, kitab Muslim ono ta? Ono. Tenan, kok jawab ngono? Mesti jawabane mesti, "Oh, ono." Dadi nalika Abu Lahab iku mati, uriyahu ba'du ahli fi syarih Haibah. Ada sebagian keluarganya bermimpi bertemu dengan Abu Lahab dalam kondisi yang sangat memprihatinkan. Fi syarih Haibah, ay syarih halin, ay fi syarih Haibah, ay fi syarih halin. Dalam kondisi yang sangat buruk. Iku nek kucing kok api meneh. Loh, Abu Hurairah itu Abu Hurairah mereka gati nih ngambek kucing. Lah sapa kowe gateni kucing terus moro-moro hadismu apalane koyo Abu Hurairah? Nah. Lah, aja oman-amin tok kowe iki ya. Lah kuwi padha gobloke ngambek bocah arep ujian moro-moro sowan kiai. Sowan kiai utawa bahkan sowan wali wis, Mbah Wali. Kula niku benjing badhe ujian. Lah, faedahe apa? Faedahnya apa? Iki engko lek sampai kowe ujian panggah bijimu papat. Kan ketok malih kaya wali gak mandi, paham gak? Lah wong sing goblok kowe kok sing ketok ora mandi waline, Ayo, aja oman-amin ku padha ambek kiai takok, awakmu kabeh pengen pinter, pengen. Apane sing pengen? Lah padha ambek takoki kiai, sampean kabeh demen kabeh Kanjeng Nabi ora? Remen, apane sing remen? Dadi remen niku kan angel. Al-mahabbah itu kan hal yang berat, hal yang sulit. Wong min syaratil mahabbah iku ittibaul habib. Min syaratil mahabbah iku ittibaul habib. Saat utama kita mencintai adalah kesiapan kita untuk mengikuti siapapun yang kita cintai. Loh, piye to kamu? Kaya ora paham kowe plonga. Ya wis gak apa-apa. Pokok urip, paham gak? Jangan ada lagi santri ya kemudian merepotkan kita dengan memaksa kita bangun pagi hanya karena kamu sudah tidak urip, paham ya? Ya wes goblok lah pokok urip, paham ya? Oh jangan aneh-aneh, paham ya? Aku mau cerita apa? Nyerita nih Abu Lahab kan gak percaya nek iki kabeh iki sunah Abu Lahab. Beda nih, Abu Lahab kemudian tidak mau dinasehati. Jadi nek kowe pancen umat Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu kena dinasehati. Nek terus nek hadise mumpung aku ciling. Faqala lahu madza lakit. Kemudian ba'du ahli, yang semua rawi, semua muhaddis mengatakan ba'du ahli adalah sahabat Abbas radhiyallahu taala anhu, ramane Abdullah bin Abbas. Bertanya, apa yang kamu temui setelah kamu mati? Apa yang kamu temui setelah kamu mati? Bayangno, Abu Lahab dalam kondisi yang sangat memprihatinkan kemudian ditakoki, iku padha kambek kowe ana wong kecelakaan ning papatan, babak belur getih tok romo-romo takoki, piye Pak kondisimu? Lah iki padha. Iki padha.
Jadi aku kadang-kadang ya muskil. Aku yo kadang-kadang muskil. Iki tujuane Sayyidina Abbas takok Abu Lahab iki apa? Wong wis kondisine kaya ngono kok tidak ditakoki, piye kabarmu? Apa-apaan nih? Tapi goblok Abu Lahab ya dadak jawab. Wis kondisine kaya ngono digepuki, dipentungi, jek jawab. Lam alqa ba'dakum. Lam alqa ba'dakum. Coba sampean lihat misalnya Syarah Imam Nawawi dan lain sebagainya. Ai lam alqa rohan ba'da firaqikum. Saya sama sekali tidak menemukan hal-hal yang baik setelah saya berpisah dengan kalian semua. Lho pancen tak urip-urip lho. Abu Lahab pancen acarane musuhi Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma Abu Lahab menutup perbincangan itu, ghayra anni sukitu fi hadhihi bi ataqati li Suwaibah. Ghayra anni sukitu fi hadhihi bi ataqati li Suwaibah. Loh, tenang ae. Iki kabeh bocah kelas 3, apa meneh bocah Wahab, apal kabeh le. Tenang ae kowe. Jadi cah cilik-cilik ora usah ngowah-wah. Santri ning bagi Jazuli kabeh hafal ngene iki, ora usah gumun kowe biasa. Wis to, engko mari iki ana bocah kelas 3 langsung lungguhno. Jajal balenono hadismu. Mesti iso, jajalan. Mesti iso. Ngono cah musawirin malah dijelasne lengkap mulai awal hadise. Sedelon wanita takrib lungguhno jajal. Kayak ana rokok sautil ngono, wis metu kabeh wiwahane. Cuma aku, jiri Abu Lahab, cuma aku mendapatkan keringanan siksaan barokah aku mbiyen melu bungah nalika Rasulullah Muhammad dilahirno. Carane bungah aku iku sedekah kelawan ngetokno utawa merdekakno budakku sing jenenge Suwaibah. Itulah kenapa kemudian Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Makki Al-Hasani selalu menampilkan syiiran yang ditampilkan oleh syiiran yang digubah oleh Nasiruddin bin Syamsuddin Ad-Dimashqi. Nasiruddin bin Syamsuddin Ad-Dimashqi beliau mengatakan, idza kana hadza kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadah fil jahimi mukhallada ata annahu fil yaumil isnaini daima yukhaffaf anhu lisururi bi ahmada famadhan bil abdil ladzi tula umrihi bi ahmada masrura wa mata muwahhida. Boleh iki khusus bocah muin sak mendukur kelas lu ngapal, tapi bocah muin lungguhno mesti apal. Engko gak percaya paranono wis to, lek gak percaya ning maktabah parani mesti apal. Cah muin Wahab wes apa meneh Mahat Ali kulluhum hafiduna bi anna minna alimun ismuhu As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Dadi ora masalah omongane tapi yo ngono kuwi bonceng pekok kabeh panjenengan. Aku dhewe pegel ya tapi paling prinsip yang paling penting bagi kita semua adalah bagaimana kita benar-benar menjadi santri yang paten, menjadi santri yang tulen, menjadi santri yang benar-benar mantap bahwa hadhihi tariqah allati taraha muassisu hadzal ma'had Simbaki Ahmad Jazuli hiya afdhalut turuq ila Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana keyakinan kita mutlak bahwa dengan mengaji adalah kunci utama untuk kemudian kita mencapai ma'rifah ila Allah Subhanahu wa taala, mencapai derajat untuk kemudian kita bisa sowan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Ngaji yo sing tenan le, ngaji yo wis to. Ngaji yo wis kok dawuh Mbah Yai awake dhewe. Kowe ngaji yo sing tenan, ngalimu awak. Kowe ngalim wis to. Kanggo. Kamu tidak perlu kemudian hari ini berpikir saya besok setelah keluar dari Pondok Al-Falah ini kemudian menjadi apa. Tidak perlu, itu adalah pertanyaan tolol. Karena ketika kamu benar-benar ngalim, benar-benar paham tenan kabeh ngajimu, wis to, kowe arep dadi apa, iso arep dadi apa, pantas, dan kamu akan menjadi yang terdepan di semua hal yang kamu pilih. Pasti itu. Wis to. Kok aja mikir ngono-ngono kuwi. Semua pikir mesti tok. Sengalim apa ketika nasib mengatakan saya harus meninggalkan pondok pesantren Al-Falah ini? Sefaham apa ketika saya harus meninggalkan pondok pesantren Al-Falah ini? Itu yang harus menjadi pikiran kita, yang harus menjadi beban kita. Ngalim, adib, dua hal yang menjadi syarat utama sebagai santri Al-Falah. Ngalim, adib. Oh, apa adib meragukan. Wes to. Adib iki artine wong sing penuh dengan apa jenenge? Etika lan tata krama, penuh dengan ketawaduan. Lho iya, santri Ploso iku kudu ngono kuwi. Wis alim, adib. Paham gak? Alim tok gak adib, gua masalah.
ngalim tapi gak duwe adab, gak duwe tata krama, masalah. Sayyidina Ali tahu dawuh nih, wah iki khusus bocah kantor sing apal. Lho tenan iki. Yakin lek wong kantor gak apal. Iki khusus wong kantor, contohnya Ma'ruf. Nah, ngono ya, apal deh. Contohnya Ma'ruf, ngono iki apal deh, kalau deh. Artinya apal. Nek Kanjeng Nabi duwe sahabat jenenge Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu, paham ya? Kam jahilin mutawadhi satarat tawadu jahlahu. Kam jahilin mutawadhi satarat tawadu jahlahu. Pirang-pirang wong bodoh tapi mergo tawadu, mergo andap asor, mergo penuh dengan etika yang baik dan benar, sampai wong lali nek iki wong bodoh, paham gak? Wong iki sampai gak ngerti saking andap asore, saking tawadu, sampai wong gak ngerti nek iki cah pekok. Dan ini penting gitu, karena ini adalah penyakit kita yang namanya pekok itu. Artinya awake dhewe pun ngalim, yo angel tenan dadi wong alim iki. Refleksi paling cepat adalah iki dhisik nih. Adab, al-adab itu fauqal, ya terserah loh, wong bodoh, al-adab fauqal ilmu ya terserah, wong bodoh. Yang penting duwe adab dhisik. Duwe adab dhisik, al-adab fauqal ilmi. Adab dahulukan dulu. Kam jahilin mutawadhi'i satarat tawadu jahlahu. Sebaliknya, wa kam mumayyizin fi ilmihi hadamat takabbur fadlahu. Kam mumayyizin fi ilmihi hadamat takabbur fadlahu. Pirang-pirang wong super istimewa kengalimane tapi mergo gumedene ra karuan, mergo sombonge ra karuan, semuanya runtuh begitu saja. Hadamat takabburu fadlahu. Mangane fadail takabbur mahayida, fadail takabbur mahayida. Jangan sampai ono santri al-falah kapanpun dimanapun berhadapan dengan siapapun kemudian memiliki watak itu, abadan yuqabbihu fi'lahu, selamanya yang namanya kiber, yang namanya apa jenenge sombong, gumede, merasa luar biasa, merasa segalanya, itu semuanya pasti akan berakhir sangat sial, pasti akan berakhir sangat sial. Wis ngalim adib sempurna gue koyok nyanyiane bocah-bocah mau. Nek pancen kowe ngalim tenan, adib tenan, koyok mau kae, wah kamu adalah menantu idaman. Koyok nyanyiane bocah mau, aku gak ngerti, aku mek krungu kuwi tok. Gak patek krungu aku, tapi aku mek krungu pokoke santri al-falah, pokoke santri idaman. Idamane sapa blak? Idamane sapa? Kowe ku yo, percaya diri itu penting. Konfidensi itu penting. Tapi over confident muskilat, paham ya? Kok iso kowe duwe perasaan nek awakmu iki santri menantu idaman, idamane sapa? Loh, lha piye? Iyalah muga-muga lah, muga-muga. Lan aku yo melu ngamini, muga-muga awakmu ngaji sing tenanan sampai kowe pinter tenan, awakmu yo pancen komanan kaya omonge bocah-bocah mau. Lah engko lek wis entek tenan yo wassalam. Tapi gak mungkin. Mergo awakmu bendino angger aku ulang ning pondok, Kak pamerno, ning pondok putri Kak pamerno. Tenang, kamu jangan panik. Di pondok putra puluhan ribu santri-santri siap untuk kemudian memantaskan diri melamar kalian semua. Padahal bentuk emek kaya awakmu. Terus ngomong duwe gubahan lagu, kamilah santri idaman mertua. Idaman apa? Iku aja sampai di live Pak, tenan bahaya ya. Lah artinya lah sampai calon mertua di luar sana kemudian tahu kualitas kita, kan ngeri banget, ngono lho maksudku, paham gak? Aku ya pegel lah wong bocah kon mondok kon ngaji cek wingi didhawuhi Mbah Yai wae ngaji sing tenan le, ngaji sing tenan, ngaji sing semangat, ngaji sing tenan, ngomong nih mantu, ngomong nih mertua, apa-apaan gue. Lah kowe ora tau krungu, aku iku nang ndi mesti ngomong la yablughu talib minal ilmi haqa'iqahu hatta takuna al kalimatul hasna asyrafa indah minal jariyatil azra. Aku nang ndi wis ngomong, santri tidak akan pernah menjadi santri sejati sampai hatta takuna al kalimatul hasna asyrafa indah minal jariyatil azra. Sampai dalam pikirannya, dalam otaknya, dalam benaknya dia merasa satu pasal yang harus ia pahami
satu bab yang harus ia kuasai jauh lebih berharga daripada ribuan perawan di luar sana. Oh, oke, ngono santri pelosok sing di model ngono menantu idaman piye? Lah, malah kelinganan. Memang benar bahwa mengaku menjadi santri itu adalah sebuah kebanggaan. Tapi kalau wau moco statusnya guru kula bahwa mengaku menjadi santri itu mudah. Yang sulit adalah bagaimana guru-guru kita benar-benar mengakui kita sebagai santrinya. Aku mikir kan, iya ya. Aku kan yang dinti mesti ngomong, ya, kita sebagai santri. Iya nek wong guru-guruku ngakoni, nek ora. Aku ya mikir kan, kayak padahal guruku. Ya, langsung kak WA, kak balesi WA nih. Wong iku ning status WA langsung kak balesi. Pak kula murid jenengan guyu tok. Lah kan bahaya ya. Ya berah, aku kan dia malah muskil, paham gak? Wah, iki kacau iki kacau iki apa piye iki? Guyu iki maknane apa aku ngene? Maknane guyu iki apa iki ngentahi? Apa piye aku? Ya lek kuwi kancaku kan Kak Pismi kena. Lah iki guruku. Ya aku ya mbak bales Kak Semi genti. Ya aku bales apa neh wong kuwi guruku. Guruku mesem, ya Kak bales mesem. Senajan padha gak paham maknane mesem. Loh, tapi itu ada sebuah hal yang benar. Akhirnya aku malah kelingan, iya ya. Bahwa ada beberapa hal yang membuat kita ini harus diakui sebagai santrinya. Kita ini harus benar-benar mampu membangun koneksi antara kita dengan guru-guru kita. Mergo satu-satunya hubungan yang bisa kita pamerkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala hanya hubungan bainal murid wa syaikhi. Hanya itu saja. At-tamalluk kulluhu madhmum illa fi talabil ilmi, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas. At-tamalluk kulluhu madhmum illa fi talabil ilmi. Membangun hubungan dengan sesama siapapun itu, ini punya potensi penyesalan yang luar biasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kecuali membangun hubungan antara murid dengan guru. Bahkan ada dawuh laisa min ahlakil mu'min at-tamalluk. Bukan termasuk karakter orang beriman yang namanya keterkaitan dengan orang lain. Illa fi talabil ilmi. Meh podo, kecuali dalam bab ngaji. Itulah kenapa kemudian kita ini harus benar-benar membangun rasa cinta kita kepada guru-guru kita. Untuk kemudian beliau membalas rasa cinta kita. Kau temuti-muti kan matur, bolak-balik matur. Ahbib auliya Allah liyuhibbuk. Kita harus membangun rasa cinta kita kepada para kekasih Allah, kepada guru-guru kita. Siapa tahu beliau berkenan membalas cintanya kepada kita semua. Li'annallaha yanduru ila qulubi waliyyi, li'annallaha yanduru ila qulubi awliya'i. Fala'allahu ayyandura ila ismik fi qalbi waliyyi fayaghfir lak wa yaftaha qalbak. Karena Allah Subhanahu wa taala selalu memantau pergerakan hati para kekasihnya. Siapa tahu ada nama kita di dalam hati Simbah Kiai Ahmad Jazuli, Simbah Nyai Radhiyah Jazuli, Simbah Yai Zainuddin Jazuli, dan para masyayikh yang lain. Siapa tahu nama kita ada di sana, yang kemudian membuat dosa-dosa kita dan kesalahan-kesalahan kita kemudian dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Otak kita, hati kita difutuh oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuh, siapa tahu kan ngono Pak panjenengan. Makanya mantepmu mbek guru itu penting Pak. Mantepmu mbek guru itu penting. Imam Ghazali tegas mengatakan, "Matakana indal murid tatallu'un ila syai'in akhar, la tasfu minhu suhbah wa la yanfuhu fihi al-qaul." Matakana indal murid tatallu'un, ketika seorang santri merasa bahwa gurunya ini tidak begitu berkualitas dalam pendidikannya, artinya awakmu rapat mantep be guru, wis gampangane ngono ya. Dan kamu merasa ada orang yang lain yang lebih mantep untuk membawa kamu ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, la tasfu minhu suhbah wa la yanfudu fihi alqaul. Maka kesantrianmu ini tidak beres. Kesantrianmu ini kotor. Dan kamu tidak mampu meresapi apa yang menjadi dawuh-dawuh dan wasiat beliau-beliau sebagai guru-guru kita. Kowe nek diterangno gurumu, kowe kok didhawuhi gurumu, kok ora iso mlebu tenan. Kira-kira memang masih ada masalah di antara kamu dengan guru kamu, dan ini tolong dihilangkan jauh-jauh sebagai seorang murid. Mergo ada yang berbahaya, kata Imam Ghazali, la yasta'idu wa la yasta'idu batinuhu li sirahati hali syaikhihi. Karena yang paling berbahaya dari seorang murid adalah
Ketidaksiapan batiniah kita, roh kita, jiwa kita, jiwa itu apa? Kok jiwa? Apa jenenge? Jiwa, bener ya? Jiwa itu roh ya? Lek kasat mata ya apa jenenge? Raga. Nah, jiwa kita untuk kemudian menirukan perilaku masyayikh kita. Seorang santri itu harus minimal ada 10-20% karakter gurunya. Itu kudu ono, Pak. Seorang santri itu minimal 10-20% harus ada karakter gurunya. Kalau tidak ada, masalah ini. Artinya, kowe sik aja sampai boyong, lamun toh gurung ono 10% atau 20% karakter Mbah Yedin, 10% 20% karakter Mbah Yehuda, 10% 20% karakter Mbah Yaimi, ila akhirih. Kudu duwe kowe. Kowe kudu duwe. Nek kowe mulai lunas malah ternyata kowe duwe karakter ma'ruf. Ya. Atau malah yang lebih mengenaskan ternyata karakter sing mancep ning kowe karakter unyil. Waduh, bahaya ini. La yasta'idu batinuhu li sirahati hali syaihi. Kita tidak siap untuk kemudian meresapi, menerima karakter yang harusnya ditransfer oleh guru kita kepada kita. Tapi faida wa kullama aikona al-murid tafaruda syaikihi bil masyakhah. Kowe wis ngantuk bro kowe? Padahal ngelemes ya. Oh santri kok lemas ya. Tapi gak apa-apa, kowe lemes soseng tenanan, aku lagi belajar nalkin wong iki. Kok wong tau ana wong ngongkon aku nalkin. Nah iki lho, paham ra? Awakmu lek lemes rodok nemen pisane. Wa gula lah iya tenan lebih ya Pak, pancen ngono kuwi santri ku kon tergina lho sik Mbah Hasim iki kok zaman biyen nalika perintah jihad iku santrine model kaya ngene gak mungkin perintah itu dikeluarkan. Mergo apa Mbah Hasim yakin iki gak mungkin dinot mbek santri-santri Pak mesti pikirane walah Mbah mbok ngopi mawon lho kula niki tetep santri jenengan pun to mboten usah aneh-aneh ngeten iki Berapa puluh santri Al-Falah yang kemudian diperintah berangkat ke Surabaya untuk berperang dengan sekutu kala itu tidak pulang kembali ke pondok Al-Falah tercinta ini. Nek zaman semono santri Ki Jazuli wes kowe, insya Allah Al-Falah adalah pondok teramai sedunia karena satu-satunya santri yang utuh hanya pondok Al-Falah. Paham ya? Lah bentuknya kayak kowe ngontak ngantuk ngapa-ngop perintah jihad. Jihad sing maknane perang, la ilaha illallah. Wong jihad sing maknane ngaji ae ngowah-ngowoh. Apa meneh jihad maknane perang? Iki Mbah Yai gak keliru apa piye? Kan ekspresi ya hubul waton minal iman. Ekspresi cinta itu kan ya enggak kudu perang to liyane kan ya iso. Ndonga lah, ndonga apa-apaan. Santri geblek kok ya urip tapi ya bagus urip. Ternyata kowe gak urip Mbah Yai susah Masya Allah. Muwun tenan Mbah Yai, nangis tenan. Aku kadang-kadang mikir koyok ngene kok ditangisi. Ya semono kuwi panjenengan guru iku. Kecintaannya terhadap murid. Kecintaannya terhadap murid semono kuwi luar biasa tenan. Awakmu beset Masya Allah. Dukane Mbah Yai. Luar biasa. Mbah Yai mireng awakmu loro, gerak-gerak ngono to. Jumatan krungu awakmu watuk ngono to. Dukani kabeh padahal kowe watuk ikan gawan ta. Awakmu iki kan gawan lantuman. Wong penak-penak ora watuk, ana kancane watuk siji, ketoke kok watuki penak ya. Paham ba? Rungono. Nalika Gus Tofa utawa Gus Sami wis takbir Jumat. Anteng, iki kok ana siji sing ibtidak bil watuk. Sak pondok watuk kabeh. Lah padahal ngono iku ternyata dadi penggali Mbah Yai nyapa arek kok gak waras, nyapa arek kok gak sehat. Lek mboten sehat nggih akhir-akhir niki, tapi lek mboten waras kan biyen bocah-bocahne asline apa asline. Terus sik kullama aikona tafaruda syaikihi bil masyaqah qawiyat mahabbatu. Seorang santri ketika dia membangun keyakinan yang luar biasa terhadap guru-gurunya, qawiyat mahabbatu. Ketika kamu sudah benar-benar yakin dengan guru, sapa wae papak dadi gurumu apa maneh masyayikhmu, ketika kamu sudah meyakini itu dengan benar, maka semakin kuatlah
mahabbah yang terbangun di antara kalian dengan para guru. Padahal wal mahabbah wa ta'aluf hiyal wasitah bainal murid wa syekhi. Rasa cinta dan keterikatan adalah satu-satunya penyambung antara kita dengan guru-guru kita. Wa ala qadri kuatil mahabbah takunu sirayatul hal. Seberapa kuat rasa cintamu terhadap gurumu, ini dari Imam Ghazali, sebegitu pula potensi kamu akan bertumbuh, kamu akan berkembang sebagaimana gurumu. Nek gurumu pancen sukses tenan, masyayihmu kayak nek sing biasa-biasa le, masyayihmu luar biasa tenan. Simbah Ki Jazuli, Mbah Nyai Rodiyah adalah seorang tokoh yang luar biasa. Simbah Nyai adalah seorang bunyai yang sangat istimewa, kemudian melahirkan para masyayikh kita yang sangat istimewa pula. Seberapa kuat keyakinanmu, seberapa kuat kecintaanmu, segitu pula lah potensi masa depanmu akan seperti para masyayikh kalian semua. Positif wih. Tapi yang ngono Imam Ghazali yang terus nih, wa min syarti suhbah ayyura ya khutuwati syekhihi bil kulliyati fil kulliyat fi kulliyatihi wa juz'iyati, kata Imam Ghazali. Termasuk syarat nyantri, kamu harus benar-benar memperhatikan hal sekecil apapun yang itu berkaitan dengan guru-guru kita. Sekecil apapun, entah ini membuat beliau nyaman, seneng, marem, atau sebaliknya ini membuat beliau kemudian duka, marah, kecewa dengan kita semua. Itu harus kamu perhatikan, harus kamu perhatikan, tidak boleh enggak. Makanya muga-muga santri ploso ini kuwabeh benar-benar dari santri sing zahiran wa batinan. Sepindah malih muga-muga sampean kabeh harapane cita-citane muga-muga kabeh dikabulni Allah taala. Awakmu ngaji sing mempeng tenan, muga-muga awakmu kefoto, muga-muga awakmu kabeh kefoto. Wis ta awakmu kok atimu kebuka. Ora ono kitab sengangel iki, ora ono. Wis ta tenang ae. Kamu pasti bisa. Saya yakin. Aku yakin banget awakmu wong alim-alim, Pak. Bakale kowe kabeh dadi wong alim. Aku yakin nek kowe. Masih rada ruwet lho ya. Tapi aku yakin awakmu pancen istimewa asli ini. Sementing awakmu benar-benar punya niatan yang baik dalam belajar ini. Niatono sing tenan, belajar istiqomah sing tenan, mempengaruh sing tenan. Insyaallah. Wis ora usah khawatir awakmu. Dungane para masyayikh, barokah para masyayikh, insyaallah selalu menyertai kalian semua. Muga-muga awakmu kabeh waras sehat. Begitu pula keluarga sampean yang ada di rumah, wong tua, keluarga, dulur-dulur kabeh muga-muga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Digampang nek anggene golek rezeki, muga-muga iso nyangoni awakmu ben awakmu nek gak plonga-plongo, Pak. Mergo awakmu lek ning kene plonga-plongo melas, kancamu iso jajan, awakmu gak iso jajan, iki yo tragis. Ya tragis. Lah piye to? Lah jere Dewi Imam Ghazali Dewi Sayyidina Ali termasuk syarat ngaji iku apa Pak jenenge? Sangu. Lah iya sangu kan, bener sangu, gak di sangu yang melas. Makanya muga-muga wong tuamu kabeh digampang nombe Allah Subhanahu wa taala golek rezeki. Tapi aja mau pas sapusi ae. Ngapusi ngebel. Bapak nuwun sewu Bapak, menika kula dipun perintah kalian kantor tumbas kitab. Piro regane? 650 Pak. Apa kitabe kuwi? Taklim kocok. Bocah kok ya ki kowe iki ya wis ngapusi goblok nih bapakmu, paham ra? Bocah geblek tenan. Aja ngono kuwi biasa ya. Artine ya wis lah, kowe muga-muga bapakmu kabeh dikampangno rezekine. Ibumu ya diparingi sehat, diparingi kuat mujahadah supaya gelem ndongane awakmu. Kowe kudu ngerti, tidak ada satupun orang sukses tanpa tangisan seorang ibu. Tidak ada satupun orang sukses tanpa tangisan seorang ibu di malam hari kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Mane dongakno tenan ibumu. Kowe kok goblok tenan. Ngebel ning ibumu, Bu, jujur jenengan nate nangisi kula mboten, jujur mawon. Nek ketoke ora istighfar ono ibumu tenan, Slametono sing tenan ibumu ya. Ibumu slametono wis ngajak bocah sak kamar, tukokno Shanghai mbek kopi, paham ya? Shanghai ayo, slametane santri ki apa? Arep nyapa? Masak teong, alah malah enak iku. Kowe masak malah ora karo-karuan rasane, paham ya? Tapi kadang-kadang enggak, kadang-kadang santri yo aneh. Ora tau masak, ora tau piye sekali masak luar biasa enake. Tapi yo ono santri ora tau masak, ora tau pengen jajal mau kobong kabeh. Wong santri wae wono-wono lah po santri iku. Sementing muga-muga kabeh diakoni santri iki Jazuli. Pun lah, kalau kita nampung niku sing saged kula aturaken. Aku suwe marep, aku wis dolan ning awakmu wis marep mau. Aku mau mikir,
wong-wong lunga kabeh. Wes wong padha tindak kabeh. Aku ya biasa lunga, bendina lunga aku ya. Tapi aku mikir, aku mau kuangan bocah-bocah induk ya. Aku wis kuangen ndelok wajah-wajah gak jelas. Wajah-wajah tidak apa ya, sing ora potensial lah pokoknya. Artinya iya toh, wajah-wajah sing wis masya Allah, wajah-wajah yang harus membalik semua perasaan dan prasangka orang kebanyakan di luar sana. Ini wajah-wajah muka baik. Loh saya tenan lho Pak. Ini bocah-bocah Pak melas tenan. Wis toh melas tenan. Ana bocah dulure telu. Sing loro pinter, kabeh di sekolah nek sing goblok dia di pondokne. Ya iki bocah-bocah iki. Ya iki. Tapi tenang saja. Bungkam semua keyakinan dan anggapan orang yang ada di luar sana dengan prestasi yang akan luar biasa yang akan kita sajikan di masa-masa yang akan datang. Oh, usah khawatir. Aku sih yakin angger kiai prosoku yo mbiyen cek nom. Aku ndelok fotone cek nom kiai-kiai melas-melas. Wangge ustaz kiai ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng. Ki aku mesti ndelok angger kiai bojone ayu-ayu. Lho artinya pantes-pantes tenan. Pantes-pantes tenan. Mesti ngono kuwi. Umil mahat dah. Awakmu yo ngono, maksud saya elek tenang. Kowe gak usah mikir wong wedok ning dinggon ae. Yang dilihat bukan ketampanan, tapi kualitas dan isi tas. Piye maksudmu? Tenang ae, kowe ora usah mikir kowe. Aku lek mondok suwi, iki alfiah aku gak lulus. Kowe tambah suwi neh iki engko. Wah yo gek mariku terus munggah kelas tambah gak paham neh aku. Piye iki nasibku? Tenang. Wis bismillah. Mulai malam ini kita berbenah, kita berubah. Aku kudu iso, aku kudu ngalim. Wes awakmu ngalim, awakmu berkualitas tenan. Lah, ora usah dadak update status kowe. Mesti digoleki wong akeh. Kamu boleh mendelik apa bahasa Indonesia? Mendelik apa bahasanya? Oke. Kamu boleh bersembunyi. Oh, ternyata bahasanya itu bukan mendelik. Mergo mendelik itu mendelik, Pak. Menelan. Bukan. Ternyata bahasanya adalah bersembunyi. Kamu boleh bersembunyi dimanapun, kamu boleh tidak pernah update status apapun, tapi kualitas dan keilmuanmu tidak akan pernah mampu ditanam oleh bangunan apapun. Ilmumu yang akan kemudian ngocang-ngacung. Ilmumu yang mesti Arab atraksi, yang gak siap untuk kemudian kamu tenggelamkan. Nek pancen berkualitas. Artinya, wes mesti ngerti. Pak Halimi gak ngerti apa-apa mbiyen ning donya. Gak apa-apa liyane kitab. Biyen sadurunge rapi. Mergo bar rapi kena al alimat bukan fi faidail mar'ah. Dalile bengi gak enek ya matbu. Wes to, pokoke sampean pengen tetap ngalim, api pancen yo gak rapi. Kaya Imam Nawawi. Wah, karyanya luar biasa, Syarah Muslim. Azkar lin Nawawi, dan banyak lagi. Mergo gak nggawa. Wah, wong pengen dadi santri tenan. Wis ora usah ngono-ngono kuwi. Ya bagus ya. Mane Pak Apalek mau ning omahku. Nyapa, Pak? Kula menika umur kula pun 29 Gus. Lah terus nyapa aku? Kowe pengen kehilangan kesantrianmu ae ngono Oke, tapi mboten Allah. Wis kita doakanlah. Moga-moga bapak-bapak yang masih belum mendapatkan jodoh ini, moga-moga istiqomah. Paham enggak, Ini penting ini. Ya, Pak, Bagus. Artinya totalitas, loyalitas, kecintaannya terhadap teman-teman santri, teman-teman pondok induk ini supaya tidak terbagi. Cocok apa kowe? Semoga-moga kabeh tetap fokus ngopeni bocah-bocah ora pengen rabi. Allahumma ini santri ini kejajulin kabeh setengah mini, paham ya? Habis lha ya ngono kuwi. Artinya balik mana? Artinya gue juga sampai khawatir terkait masalah gue. Ora mungkin. Karena bapak-bapak ini saya yakin adalah orang yang berkualitas dan barokah hikmahnya yang luar biasa. Ono angel ngono kuwi. Aku yo gumun kadang-kadang bocah-bocah. Wong aku iki lho ono keamanan welek wireng. Masya Allah tenan aku. Haki, kampus ya aku. Nyapa Pak aku? Anu Gus, dalam menika umure sampun sak menten, kula nika pripun anu. Kak jalukno anake kiai lho Pak. Anake kiai, lha kok ya ditampa to? Dalam derek mawon Gus. Pokoknya menggah panjenengan saya. Oh saya lah ini saya. Masih bentuknya kados ngoten casingnya tapi ini lari saya. Langsung ditompo anak kiai Pak. Luar biasa tenan aku yo gumen. Kok ditompo ya? Padahal aku ngomong yo gak tenanan. Lha iki barokah. Derek kiai barokah, nyantri barokah hikmah. Makanya gue mantep.
wis mantep. Cepet to. Ning kene mek semprit nyebrang nek gak patek tenanan Mbak. Mulai dipek mantu kiai. Kan akselerasi cepat. Ora dadak lewat dadi Gus langsung dadi kan yo malah nyalip kaya kita-kita ngene iki, paham ya? Kurang ajar, gak pikir-pikir ibu bocah kok nasibnya kok ora umum. Makanya tenang ae kowe, tenang ae. Sudahlah. Pokok terakhir sing kudu mau iling-iling sebagai santri. Ingat apa yang dikatakan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, "Dzalaltu taliba fa'azaztu matluba." Dzalaltu taliba fa'azaztu matluba. Boleh saya hari ini ketika masih nyantri, ketika masih mondok, ketika masih menuntut ilmu, saya sangat direndahkan oleh siapapun. Tapi suatu hari nanti, fa'azaztu matluba, saya yakin dengan barokah keilmuan saya pasti akan dicari oleh siapapun dan dimanapun. Saya pasti akan digunakan oleh siapapun dan dimanapun dalam waktu apapun. Pun akhiran wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.